Ya anten mobil balap, bro. Wis duwe urung? Antene dudu carane, dudu carane anten. Kena ready loro iki. Wah, betenan kuningan iki. Gone loading. Nek sing iki putih. Aluminium kae. Nah. Iki wingi 3,2 kilo kuat. Oh nggih. Okay. Nah, ngono, Bro. Yang membutuhkan anten mobil. Golek ana ning ngene deskripsine channel ya. AJB antena ngono, Roger.